kadang-kadang aku dhewe ku yo heran lho. Padahal tujuan aku dadi konten kreator nek Ebi Pro ki mulia. Iso gajian, iso duit-duit, iso nyenengke anak bojo. Karepku ngono kuwi. Lah ning parandene kadang-kadang di bojo siji we yen aku pas gawe konten utawa gawe video we geguyu ngece aku dipretke tenan jan bededek aku mosok ya arep ganti bojo kan yo aneh wis ora apa-apa tak tampa kadang-kadang nek dunia nyata kanca-kancane dhewe sing saben dina istilah petuk kadang-kadang ya orang dukung, tegese maksudnya ke dukungane ke semua kaya ngece, ya ngepretke. Ya aku dikonco loro sing gawe dukung bener-bener setulus hati gur mujiman karo Giono kae neng lahir ya dalam arti nek dunia nyata ya dukung, nek dunia maya ya dukung. Nek support ndongake, mula aku ora bakal lali karo cah loro kae.